tentekane mboke 1000 ne. Barakatuh, berjumpa lagi di konten manya hari ini. Penggulik kelopo, engkau bengi apa yang gawe alu-alu, gawe lepet ya. Iki diwali dengan bantu tripung dobi, apa yang gulik kelopo, kutuku kelopo. Pres, ayo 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 berangkat, selak mengi. Berdodol kelopo. Apa kayak? Wawan jaluk duduk kelopo pemirsa ini. Lapane lagi teko mbak teman. Kalau aku mang sopere sih berganti kau. Wih kan mobilnya. Iya. Wangi ya gawe alu-alu kita emak dame. Lagi mobilnya yang ngarep gak mobil emak dame coba. Dan salon, Bo. Eh, Mak Ahmad ora diselepe apa diapakno? Di mana ini? Aku kan udah bantu. Heeh. Diselep pisan ora ndak. Ora usah. Aku ket karo diri. Iya, Mbak, Bo. Ya wes, aku selep poke. Tapi kena digo gawean. Iya, wes ngene. Gak, ora Pak, kelopo tok. Iya sih. Iwan, gue numpak karena tak geret. Toko tutup Pan. Di pemirsa golek kelopo karo nyuting ratan. Wei, duem di, ndare ne? Dilanjut tadi beli kelapa guys, sekarang ngisi kupas. Oke, sampai nanti di sini kupas tadi apa saiki nek saiki iki ora ora kempet. Hari ini dibantu sama anak Unci lagi. Yo, nanti mau ngomong gawe alu-alu. Kupat pemirsa, bodoh kupat, mangane yo kupat, sampai jangane apa keluar, nake keluar yo bumbung, bumbung neng di ni sor bumbungan, nake neng gune tangga ni. Kupate seksi seksi pemirsa lo, langsing langsing, koyok koyok perawan nih kecil, kecil kecil, kecil kecil sesuatu dipangan tak nyambungan tak nyambungan mangane nak. Aku nak gawe kupat watus pemirsa, jangan mau kira kain-kain. Ya coba sukai. Yo, kain. Yo. Yo begini anu. Hah? Yo deh kok. Gawe kupat kok. Di sini kurang. Beras enak-enak kok. Kesoan kok dua dosen kena cahaya. Kurang ten komar kami roba marai ba. Ini telah bahaya. Ya. Ya dibeki. Ya yo dibeki kan lho. Semangat-semangat sing sing wis semangat. Tapi digawe iki lho, Dek. Heeh. Oke, yang iki ayo dikirim metak. Ya. Ya kok nang godhoke kurang tanek ae, Mbak. Iki ra iso nggawe. Kebeken ora. Nang godhoke kurang tanek kuwi, kebeken kebeken godhok yo. Hah? Ya. Ya. Kok ngene sapa, Mbak? Ya. Eh? Ya. Ah, lami niki bloyong iki wong nak gawe. Hei, ada tukaran. Hei. Hei. Bang Rantuk bayar. Mulai ngadai ketan dikei kelopo jenenge alu. Alu alu alu. Alu. Lho, pemirsa gaweanku sak gajah tak gombleh. Masih. Kupate sudah jadi. Tak serena. Tripodku juga sapa, Mang? Nggih, sapa kan kana. Hei, Paman. Koe. Kok tripote dipok nek tak ngrasa teh dilok napa sita ya.
Tarang lagi. Kayak bakul ngono karo cilik-cilik nyekli. Tak beres. Tak beres. Iki pira iki nak iki. Tak cilik-cilik kerumisen. Ikan hiu, ikan cucut, yuk lanjut. Wedang. Tak otakno. Aku nak kok cilik-cilik nak gatok. Gede-gede tak gede nak rambut. Dabar dah wis. Apa cilik-cilik nanggung lah. Lagi ndomo wong akeh iki lha kok iso cita-cita wis teko papa pengen loro-loro. Pedime gak mandunmi manti. Ana gak mandiri yo ndung dhewe. Iku ora sing ndung. Pemirsa, kok kurang kira mandung ya Allah. Aku ora mbukae mbukae coknya wis entuk kok. Wis sing tekae pokoke tok wong ape digoreng mare-mare iki. Mau berbagi ke yang lain. Iki dijenengi mandi, wes banyak ini yang mau dikasih A B C D E F G. Langsung nanya lah. Langsung bi aku tak pakai dewi, aku gawe raiso lali. Paling mending aku kucing ini anak senti kan udah itu aku bah. Iya, aku cakli cakli. Maling di tekan paling ya. Tali di tekan. Guys, sudah jadi. Ini jenenge alu-alu. Alu-alu semen di. Hase pas bodoh cilik ya, maknya. Bodoh kecil, bodoh kecil. Mare sing jenenge ngancur ora ana raga. Dhuwit kabeh tanggu. Yo yo nek kok. Dhuwit iki poliman. Ning di mas sogoke sogoke. Bar bodo wong e wah bludak. Ya lagi nggo delok toprak ne. Iki ra mung. Aku mau masak iwak ora tak iwak. Apa mas? Tangan dhewe lah. Apa ro nang jangka? Sing sing ngira pitik sapa? Nek menawa kene rangkone kaji. Kaji sapa? Sapa kan? Lah ati mak sapa sing ngono? Apa ora gaji lho ya rek? Iya. Ngono dalem. Aja cilik-cilik lah rapi ae lah sing apa enak. Heh sing gak. Ah, ngene karane ngene. Iki batine ngono. Loh, ini pakai yang jarak. Di balik. Arek mangan ayo. Di balik. Sebowo. Di balik kerudung hitam. Atus. Ngadek nyelentak. Warok matane kok pedhe digoreng. Hei. Eh warok, ora mangan warok. Aku ngene iki pakane iki wis seneng. Iya, guys. Tapi nek gak dikek kacang, Mbah, aku dikek kacang seneng, nek dikek ngene iki gak patek seneng. Kacange wis sendok. Lho, Mbah, saya mah karen ya. Kuwi jenenge lebat, wetenge lesu jadi kuwi warok. Oh iya lah. Kok diketek warok kok, Mbah? Tak lagi marki. Lepat. Menawi lepat. Jadi pura lepat diadai. Janur. Menawi lepat. Cangkemnya aja nyanur. Yo i. Ya Allah, mau ngurip orang nak lari ni. Le, tidak nasi ti le. Ya. Tidak nasi ti. Dinka. Kak. Yo. Yo wis, cukup wis cukup. Dari teh. Iki nggo ning lawang yo, Mak. Ya, ditutul-tutul. Dikentul-kentul. Ngengei sapa iki, Mak? Ngengei Mbah Basira. Terus Mbah Poni, Mbah Subur, Mbah Parim, anakku tiga. Oke, yang empat di sini. Jadi Mbah Jaimah kabeh dikon ngambus semuanya. Sing gak gawe kok sak diambus. Diambus sama Mbah. Jadi narai khususan yang ada di kuburan semuanya, ngono yang ada di makam, yang ada di alam barzah. Ya. Kalau siko ada alam goib, gaib, ya, alam tertentu. Ayo,
Mau ya Pak Roslan ngumumno, sesok bancaane berisak tidak bersubuh. Berisak ben jamaahe akeh. Ya, ya, ya jerit-jerit ya. Kok tak tabok lambim lho. Ora yang kowe makne sing api. Tidak, Mak. Tidak. Jadi ketepi sini lah, tanggeri lah. Ini tiba. Coplok lah, coplok. Keluar sayang. Coplok. Mas Diki di Ngawi, udah nggak di sini Mas Diki. Oh sudah ikut bapaknya. Sudah ikut orang tuanya. Sudah ini. Duh, tek mati ya, Kak Ding. Mas lek godongnya lek. Kakek godongnya taruh di sini. Iya lek. Kayak sini. Iya. Betul lek. Lek cukup. Khususan mak enti. Ya aku dikhususani ya malah saya selalu panjang umur. Lah ya khususan. Kok mati mau urip di malah ape? Khususan iki spesial. Pak Rosrani ngono. Ora wong mati tak didongani, wong urip ya didongani. Khususan sapa ae? Khususan. Khususan gak hanya gue sing meninggal, wong urip ya kirimi fatikah ya bagus. Ora wong sing es nilai taala. Malah lebih bagus. Panjang umur saya terlalu. Amin. Kanangan ora. Iki dike sedari kandelen ora. Dadine ora kata anu lah nya. Bisa nalani dua-dua aja terus kok kaya kuncir nek terus. Yo kuncir. Terima kasih yang nonton YouTube gue hari ini. Aku bikin alu-alu, diadai ember, sirai ngelu. Sirai ngelu nanti dulu. Alu-alu di sini kelopo. Ya. Akeh kleru jaluk di sepuro. Melu aku tak berok rasa. Wah, ngelimbun. Kepada Mas Ari yang ada di Tuban, I'm sorry banget ya, rasa datang. Cuma lihat dari kontennya aja, nanggata. Yup. Jadi kalau ya seandainya aku ki bisa numpas sepeda motor, ya rono. Tapi aku ngurah bedak. Cepuwe oge lo pernah ke Tuban. Maksudnya jadi logo, guys. Kuntil. Karena lu nggak bisa. Ini jane ngono gegere ya sudah peko guys hari ini. Sawi sih. Soalnya sesuk nanti godok pagi-pagi. Pagi betul lagi godok. Kok jam telu digodok. Bacaannya jam berapa, Mak? Bacaannya malam. Ini baru subuh. Malam. Masjid Al-Amin Bar Isak guys. Eh isane gawe ngene ya ngene. Aja lali adate. Tenanan sing kuat. Apa sing guru sapa? Ini barati toh? Pas aku boleh nih pak. Amin. Mbak Ase nggak usah bikin pemeriksaan. Mbak Ase katul juga noju. Cek deyem. Tinggal godok. Tinggal godok. Tinggal matang nih. Kau pesen Mbak E kapan? Mbaknya sudah beli. Oh, iya. Apa yang beli Mbak? Tuku kandi nih. Nih pasar. Harga berapa? 24. Alhamdulillah. Mayaman ngarit. Iya. Iya, Mas. Apa blembek? Iya. Entek-entekane mbok e 1000 ne almarhumah mbok Jaimah. Oke. Pendak Agustus ndek enane. Terus 10 bulan nanti tanggal 15. Barbi ceblosane lurah. Nggih, sarenge ceblosane nggih. Iso ape nyoblas ya ini. Ali tem. Sudah. Oke, sudah jadi hari ini. Lepete udah tak anu, sudah dibikin tinggal merebus. Merebusnya nanti pagi ya, nanti subuh lah iki apa tak kene ngkol kaki. Terus iki di anu dia 10-10.
Nah, kok nek ora digandeng sebelah-sebelah ya ambiar. Ya kecil nek. Terus dadi pira le? 4, 5, 6, 7, 10. 14 karo 10 24 24 ya udah wis hop ya wis mantep rada kabeh ya wis pemirsa tak cukupi semene aku bergudeg sampai magrib sampai iki gawe alu-alu ngiseni kupat gawe iki apa niki jenenge apa lah niki lepat nek lepat diadai ember nek anak lepat kangkeme ya dadi ember ngene wis tak cukupi semene videone ya godoke sesuk jam 4 nek wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh berjumpa lagi di konten yang selanjutnya dah wassalam wow